angkasa nyuwun dipun rewang-rewangi angsal kula ngreksa lan ngruwat tlatah dusun Segunung munggah pikantuk Karaharja uga ibu bumi nyuwun ibu bumi pados dipun rewang-rewangi anak putra menika badhe sesuci wonten ngene geng luping dumadi kakang kawah rewang-rewang ana warga dusun Segunung sesuci wonten ngene menika adi hari-hari sedaya ingkang lampah ingkang mancik wonten ngene bumi paringon Karaharja rahayu sedaya ingon-ingoni kadosta lembu mahesa turunggo bebek ayam ugi tetanduran jagung pari jeli lombok sayur sedaya paringono keselamatan paringono panen ingkang mluwah dulur papat limo ing pancer nafsu amarah alu amah Sophia mutmainah lerenono anggonira nggegudo marang jasad kira lerenono rika ngacuraga nafsu angkara murka amarah ingkang wonten ngene manah ingkang wonten ngene pikiran saged awal sak menika acara ruwat ingkang badhe dipun mulai alu amah akalan perilaku dadosaken ingkang akas dados ingkang duwe akhlak sopan santun andhap asor marang sepadha badani urip diriluci jalma tan kena ino ilinga para menungsa ati akal ingsun kabeh kuwi gegawenan Gusti ingkang murping dumadi aturaken welas yang welas uga yang asih kawelasana singkirna sangka penyakit apes sangkal blai lara warga dusun Segunung ugi berangkat sedanten ingkang mewakili sedayaning warga keluh kesahing mugi pikantuk rahayu rahayu wilujeng memayu rahayu tata titi tentrem turaharja paringono ingsun rewang-rewang ana nyuwun marang Gusti ingkang Maha Welas lawan asih marang dusun Segunung ugi berangkat warganipun nyuwun dugining para malaikat Jibril, Mikail, Israfil lan Izrail khususipun malaikat Jibril nyuwun dipun paringi kawelasaning sedayaning masyarakat dusun Segunung paringi rejeki ingkang kathah panen ingkang muwah paringono ati ingkang bungah medal saking susah krana anggem gending kala seba menika
nyedhek marang Gusti kemuluning beluing dupa gondo arum hayem hangayomu sarta nikmat lan mufakat urip wonten ngene gesang menika enten nafsu nggih menika jin ingkang sampun tuminggir wonten ngene ati panjenengan kali kula ingkang dadosaken menungsa dadi serakah angah-angah murka tegan mentalan mula menika resik sedayaning para punggawa Prabu Basuketi nggih menika Bapak Kasun wonten kene mriki panggenan ingkang marisi Kristin di desa Kristin di kampung ingkang arupi keris pamor Kembang Wijaya Kusuma Kembang Wijaya Kusuma badhe dipun trami kalian Bapak Kasun wekdal kula sumbangaken wonten kene ngajeng nyuwun saderengipun pangapura Bapak Kasun kepasrahan kula maringi Kembang Wijaya Kusuma pamoripun nggih menika tetengering keris tindih desa mula niki kula pasrahaken kula nyuwun ngantos sanget pimpin warga segunung Sepu Anom Jalerestri alit ageng kula nyuwun nganti ikhlas sabar lan tawakal kula nyuwun dumateng Bapak Kasun sabar saestu angsale mimpin wonten kene mriki panggenan wekdal kula paringaken kula aturi panjenengan bali wonten kene Parsebanan Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammadin. Nin nuridati wasiri sari isairil asma'i wasifati wa ala alihi wasobi wa barik wassalim. Duh Gusti sing geraken nafsu-nafsu ingkang ngrugekaken para manungsa dadosaken ingkang kula ruwet dados menungsa ingkang sae dados menungsa ingkang bekti iman Islam bekti marang tiyang sepakekalih ingsun rapal aji kala cakra ana caraka data sawala padha jayanya monggo bataka sirullah asmaullah sifatullah af'alullah lan datullah ngata bangama Nyaya Jada Palawasata Dakaracana Ngata Pangama Nyaya Jada Palawasata
monggo botongo nyaya jadapa lawasata dakarajana. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammadin. Nin nuri dzati wasiri sarifi sayril asma'i wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Ya salam ya mukmin. Ya salam ya mukmin. Ya salam ya mukmin. Salamun haula min rabbir rahim. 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 Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim amin. Sampun acara ruwat sampun dipun selesaiaken. Sebenarnya acara siraman, acara purbakala, acara sungkem sukerta perkawis menika ruwat dusun boten wonten. Kula aturi jumeneng malih popen wonten dunungipun piyambak-piyambak. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampun lho, sampun ger. Ya, tumpenge saged dipun lebetaken parsebanan, saged gendurenan. Monggo. Ulung-ulung saged dipun pindah mriku. Sayane para syarat-syarat ruwat saged dibeto ten kene papan dunung kula. Riyin nggih dipun bangsulaken malih ae. Nggih.